kan pacarku kan. Sebenarnya. Maksudnya penggengare orang kayak gitu. Nanti Pak Andre. Oh, iku wonten ngajeng. Katanya syukurannya mulet. Oh, sanes syukurane sing mulet. Apa? Anu. Apane dhewe mulet. Esuk nang Kawunganten kenti mangkat kor. Wong arep nyusul ngesuk sore. Jadi ya kan aring kae pasar Kawunganten nyabrang ril. Terus Menggok ngulon sedidik. terus Lurus ngalor. nah, Lurus bae aja menggok etan ngono tekan aring Kubang Kangkung mani. Lurus ngalor. tenang mawon seperti tekan niku pokoknya. Ini aja sing bar nyabrang ril ngulon aja. Apa sih? Sing ngalor. Ya, eling-eling. Mbok arep ngadang esuk. Siapna bae. Jagani mbok carete utah. Manis cara utah. Oh, melapar. Asal ana Mbak Kenti sinyalnya kuat ora bakal nyasar. Oh, maksudnya mbok kesasar iki ya. Oh iya. Apa ini? Beto rada nusul aduh darane kanthi mangkat sebulan ora. Oh iya sing sabar Mas, lah ngesuk sore. Iya, siki nyawang pipit. Oh iya. Yo ayo main, Mbok. Ya main. Sing kan mangkoke gede ngene kanthi. Ya ada wadah tok, Bre. Bun. Ada wadah tok. Ya ora ngerkana keton mlewit. Loh, tapi kan kualitasnya. Oh iya, Pak. Yang penting fungsinya apa rasanya ya, Bu. Ya. Oh iya ya. Orang jadi pada dulu pada mangkok kok pada dulu. Mangkok bakso. Mesti anu pikirannya menganang-anang, mesti kita ngeri guyu. Pagi. Ingkang mawi Buka. Langgam. Sandiri aku ngomongin hamba Wah, cukurane. Sugar kasih. Salim ya.